Kaya Syahrini nek mlaku ning kotbok. Apa jane ngopo to? Ora apa-apa. Nek seneng mbok omong wae rasa ngono kuwi. Aku kok ngomong piye kelawan sliramu? Lah nggih, panjenengan menika ngraos menapa ngenten lho. Aku ora ngrasake apa-apa. Dadine kok kula saben sak polah kula kok panjenengan omongke wae. Ya mengtekno kowe iki kebangetan. Kebangetane nggih. Sak solah bawamu ki tok gawe-gawe, wekasan gawe anu ndudut Apa? rasa perhatianku marang kowe. Contone, kowe iki mung njukuk mik barang kok dadak aleman nganggo jentikmu jengat munggah barang. Kowe rak marahi aku melu jengat to. Men ngene iki lho. Ha, ngene iki ora prayoga. Njukuk ya njukuk. Napa inggih to? Kadose kula namung mboten ngenten iku lho, biasa mawon lho. Alah kowe ora krasa ning sing ngematke krasa. Sing ngematke weruh kok. Saking diri sing ngematke berarti ya. Lah njuk aku ora entuk ngematke sapa-sapa. Ngematke cangik terus ngene iki nganti sewengi mbedhetek. Dalang kok le seriusen banget ora. Iya, iku bebas mlaku ndono wong Pak Lurah mau. Lah kula niku mboten maem nek mayang, mboten napa-napa nek ming timus mawon mboten napa-napa ora masalah. Mangan meneh. Ya sakarepku. Ora sida mak. Ora ah moh aku tak arep poso aku. Oh. Ora apik lho kok kian. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Ha iya. Apa? Kejaba apa? Kejaba panganan. Iya. Oh, kejaba panganan. Ya iki sing nyuwun akeh banget kowe jane. Iya. Napa, Pak? Lali janjine kuwi Tatin. Ya. Terus liwung Tatin. Ya. Terus umbah-umbah Tatin. Ya kene nek pengen tak kumbah kene. Aja sak kaya ngono kowe. Wis tak kuceke dhewe wae. Kok nek aku sing ngocek resik wis. Ora, wis ora bakal resik.